Kanjeng Siwarsana mengko ta para Atmada ulun Dewa Tridasa Wataknawa penyarian Masna Mahadewa Indra Tantra Brahma Yamadipati lan liyane. Kula nuwun wonten paring pangandika Wanrada, kula Wanrada wonten paring pangandika wonten apa wa? Sumurpa kita srada sakwentara suwe padha patak baris makuwon ing Kwandawaru kene. Ulun ngemban dawuh saka Adi Pramesti Bathara Guru supaya amulat marang jroning jagat awit Adi Pramesti nampa wisik menawa kayangan iki bakal ana rencana. Manggita Wanrada ngendikanipun Rama padha pukulun ketingal nguwatosaken ing atasipun kayangan badhe wonten rencana menika lajeng rencana menapa? Sak pungkure rikala semana Prabu Nirbita niwata kawaca ing pati banjur kahanan kayangan tentrem nanging kitimbul maneh tumusing angkara murka uga sangka ing Manik Ngimoy Mantaka Wara Supraba kang wetu iki dadi wewenange Janaka bakal digayuh marang Prabu Dung Sengara. Wanrada apa Indra Udung Sengara menika turun saking pundi? Wah, ulun ora pati permana. Penyarian apa bisa mangerti? Mungguh kahanane Ujung Singara iku putra saka ngendi? Kok bisa jeneng ratu ana ing Manik Ngimoy Mantaka? Ketingalipun wonten Jitapsara mboten wonten Wanrada. Upami menika mangke wonten kedadosan minggah dhateng kayangan nyuwun Denok Wara Supraba lajeng kados pundi? Nggambarake yen pancen dhewe bakal wani marang dewa. Ing mongko dewa tanggung jawab angreksa marang Supraba iku kang kewajiban Arjuna. Lho iki. Yen nganti kedadian Supraba cilik dipotho-potho, gedhe kelakon diboyong ana ing Manik Ngimoy Mantaka, ana tantrimane Arjuna akeh dewa kang padha kuwirangan. Ya yen mung Arjuna sing ora trima, yen nganti Kakang Semar sing ora trima apa ora mbebayani. Ateges dewa ilang tanggung jawabe. Woi lah dalah. Yen ngoten niku sing jenenge Ujung Singara niku terang nek pun jeleh urip teng Mercapada. Yamadipati ya. Yen pancen wonten kedadian iki mangke cilik kongkonan nglamar gedhe temandang kiyambak. Mbok menawi Wanrada maringaken mboten sagiparing panjang umur mun mangke kula diabute nyawane wo. Syukur Yamadipati yen kita bisa ngaturake kang kaya mengkono ngetokake yen kita patut kinarya bebeteng ing kayangan Suralaya mekaten. Penyarian kula Wanrada. Ulun boya bakal pangling. Sukuning Gunung Kwandawaru iki ana barisaning para wadyabala ing wis gelar papan padha mandi gegaman. Aja nganti klayatan becik kita padha sing waspada. Yen pancen ana titah kang bakal munggo ing kayangan becik ditolak sadurung ngadhep ana ngareping pintu sila manangkep. Yen pancen kena dipirma mapan iku kang disedya, ewa diri yen pancen ora kena dipringgake becik, Adi Pramesti wis marangake titah wajib disete kawas Candra Dimuka. Nyuwun pangestu kepareng kula ngrumi lampah merpeki titah Mercapada badhe minggah dhateng kayangan wong. Hati-hati aja lebut adile.
kadimawas risang suranggong kara mangsa iki ana wujude satu ingkang wani munggah ing kayangan. Kok dadi elok temen ngatasé satu kewan munggah gunung Kondowaru kok tanpa kena tulasarik. Apa kita bisa tata jalma? Saged Pukulun. Sapa kang dadiaran kita? Awon tanpa rupi kula menika Narendra saking Manik Ngimantaka kula Prabu Ujung Singara. Oh, ngilaing dadi sing jeneng Ujung Sora kuwi wujude Waraha. Iya. Iki senajan kula Waraha nanging Waraha ingkang sae piyambak. Iya. Panjenengan sinten Pukulun? Ulun Bathara Penyarian. Langkung kesinggihan sanget matur nuwun Pukulun kersa tedhak merpeki dhateng wayah Patibura kula. Ing wekdal menika sanget anggen kula kayun dumateng pun Wara Supraba Widodari kayangan. Mugi kersa lajeng larapaken dhateng sowan kula wong ngersanipun Pukulun Bathara Guru. Ingkang perlu badhe nyuwun Widodari sampun kasebat ing ajeng. Kok dadi kita sipating Waraha kok kepengin duwe bojo Widodari? Sedaya dipun gelar wonten jagat menika temtu nggadahi raos kepenginan. Yen dasar ngriku jinangkung yen Jawata temtu badhe saged kalaksanan senajan to kula menika Waraha. Kula kinten garwa Widodari mboten mukal awit kula Waraha saged dados ratu. Sepisan Widodari Supraba wis ana kang amengku kaping pindhune pancen kinudrat keparing Jawata. Yen satu kewan iku ora kena palakrama marang Widodari, apa meneh Widodari padha dititah mercapada ora kena. Ya kudu karo satu kewan. Menapa sebabipun rikala semanten kula pun ditahaken kok wujud satu kewan. Mongko kula gadah pikiran ingkang kepingin bakal nggarwa marang Widodari. Wau ngajeng kok kula mboten dititahke dadi dewa menapa dititah mercapada. Lho yen kita wangsulan aja kelawan ulun. Ulun ora mangerti pambukane becik kita saiki mingkari Balya ana mercapada. Aja diterusake anggon kita bakal nggayuh Wara Supraba terima pejah yen kula wis saged mboyong Supraba. Oh, nilai. Ora kena pringgake becik aja takon dosa tak damu gagrak wae aja mlayu penyarian. Mati aku. Awakku panas kabeh digrayang penyarian, Gop. Gustimu selirane panas lho. Ku menang sumur. Menangis. Ya arep dikelomoh es kae ya tetep panas wong sing panas awake. Kedawan menapa aku didamu ora digawe rasa rumangsa digrayang mestakaku marang Bathara Penyarian dadi awakku panas kabeh pun ampun semelang. Kang Idonana menangis
Aku ora tau suwuk-suwuk wis tak meke gandeng dewa padha dene dewa. Mugi-mugi bisa saged nampi pangapuraning Jawata. Wah, penyarian pancen digdaya tenan, Guk. Pancen nyata dewa niku yen kerengan ora gelem njotos. Ora gelem mara tangan. Yen kepepet kemanden wis ora temomo malah sok nibake gegaman. Awit saben dewa siji niku duwe gegaman wujude werna-werna. Niku mbiyen gaweane Puramadi. Zaman dewa ngrata jagat zaman riyin. Mengkono nggih. Pun saniki nek pancen panjenengan ajrih mengsakan dewa mundur. Wis ora peduli. Wah, ngarang yo mempengi ora jaman Supraba kok ya ayo. Monggo dirabui mati-matian ding wong dasare ya. Widodane ya randa mutuk dadi ya mutuk ya apa. Aja melu-melu penyarian tak labrake kok. Bathara penyalian Mahadewa padha keplayu mungsuh karo wujuding Ratu Wraha kang jenenge Ujung Singara. Iki sapa manjing payudan? Bathara Indra takonake. Ayo tak jaluk Wara Supraba. Supraba iku Atmaja Ulun. Wis ana kang mengku ya putu ulun Arjuna. Ora dulungaken kayangan nejo obrak-abrik. Oh yen mengkono lara apa kang kita jaluk. Aja mlayu kelakon kesapu angin bablas kuandamu. Gok, Nun, rene Gok angine gedhe banget Gok. Aduh. Hati-hati lulung ana lesus. Iki dayane sapa Gok yen kowe apal? Menawi menika dayanipun Bathara Indra. Bathara Indra menika dayanipun angin. Nek Sang Hyang Hernawa menika banyu, Brahma geni. Niku pancen didaya dhewe-dhewe. Angine bantre ora kira-kira Gok. Nek sejene sampean kontal kok niki. Kula mon yagi-yuge. Teko meneh Kang Waduh mongko bantre raja mak angger menak. Wuh niku bleduge ampak-ampakan Kang. Iki arep ngalahke kepiye Gok? Anggunakake kebatinan sampeyan ra iso nggunakake kebatinan ra iso ngalahke Bathara Indra. Nek sampeyan iso nggunakake kebatinan iku iso ngalahke Bathara Indra. Teko meneh Kang. Angine gedhe. Sing hati-hati lho. Teko meneh Kang wis aku ngentut e. Oh.
Oh, angin memiri nek kuwi mono ora. Ya nyelo-nyelo ngono. Kowe iki ora adong. Oh, kula. Akal tak sepaki kok ngati-ati sampean nek kurang pengati-ati bisa kelakon kecemplung kawah Condro. Ojo melu. Patut nganti adiku Bathara keplayu mungsuh karo wujute Waraha. Ayo Surakmrata, Jayamrata entap-untap sasat padha kerubutan Dewa Suralaya. Kepeksa ulun nggunakake pusaka kang nganggo landhep. Gaweane Puramadi kerutuk gegaman kurang bejo ajur kuandhap. Waduh, aku kaya wulu landhak kaya ngono. Iki gamane sapa to, Gok? Adate sing tok gelem ngeturake gaman sing nganggo nyenyep. Tegese gaman sing nganggo landhep ngoten niku tok Bathara Tatra. Mati aku, aduh kaya mengkene rasane. Ane ya diantepi wong calone bojone ayu ngene wae. Arep remuk ya semen anggere. Anggere kelakon wis rampung. Aku ora bakal bisa mati. Ning aku njaluk tulung panah iki do bubutana. Wah, ya ora tegel wong getih pirang-pirang. Wis ora apa-apa to, Gok, karben. Mengko yen pancen getiku akeh mengko waton aku mambu banyu waras meneh. Wis lah rada peng-pengang. Mulane dek iki ora tau adus. Mergo pendak adus nek dong kena gegaman ngono karepe. Ya kono bubutana lho. Mbok ben ngono kuwi wae Kang mah rungkut. Wong lara kok rungkut. Mangke gek senanu tak bubuti lara. Ora, bilung watone ngalon-alon. Nggih. Jan. Barang kok ngene kok temomo ning geger cebleng ayo. Apa ora saya lara awake iki ana sing nyelempit-nyelempit. Ning nggih alon-alon mawon wong dasare niki landhepe aduh iki mah ana rine pandan. Alon-alon wae bilung. Kita Kang, kok ngene kita Kang. Wis kono ditumpuk kono. Mas sujokno wong kok ya kuat nek ora. Iki ngantek bengkong nyenyepe mergo sengko. Landhepe gegaman saka ampuhe si celeng. Iki ana sing mengkeluk. Kok ngene kok. Malah dipakake aku. Waduh aniki sing mlebu teng geger ngriki jan rada
rada lumayan. Mongko panahe rada gedhe wis ben sing ana sirah iki sikik sirak mumet siraku mbilung kangge genamu barang landhep. Ngati-ati ndilung kuwi pas ulur-ulurku engko nek nanti mboten apa-apa mangke nek ngantek nyendal lulur ndak malah ning niki jalan dibubut mboten ya dibubut. Duh rada angel iki. Duh ya kudune alon-alon karang ya. Ngantek kelekaran nganti ora tegel aku wis men Kang karang karepe. Wah, aku kuwi jan tonji kuwi. Semono gedene pas geger. Wis dibubut kok malah omong wae. Mangke nek lara ora. Aduh kuwi rada lara bilung arak tenan to. Niki pancen rada gedhe dhewe panahe. Iya. Aduh mati aku aduh aja sebentar Pak ya we nek ora ya we. Pamen dikongkon malah balekke meneh cari ora oleh. Oleh ning alon-alon. Nggih. Wis sakon bubut kok dibubut kok ora entuk. Aduh mati aku. Nek ngoten iki lara. Nek ngono? Yes. Kita. Aduh. Barang semene mlebu celeng apa ora? Engko ketok templekke aku engko malah dilopo. Aku tak golek banyu dhisik. Panjen rondo kedutan temenan kok siji kae Kang. Aku wis waras totra kon maju tak labrake. Sengara mbebayani adik-adikku padha bubar mergo sangka pengamukmu ora gelem semingkir aja takon dosa kelakon kelagar geni. Tap letup ngati-ati ini genine Bathara Brahma ni. Pripun sampean wani napa mboten mangke nek mlebu bleng men dadi celeng bakaran. Wis aja kuwatir tak balekne Gok. Nggih. Wis sing ati-ati. Kan ya teko mangkono Kocapa. Dah ana pujane Sang Hyang Brahma. Ingirku kataman marang Kemandela Prabu Jung Sengara saknalika bubar wujuding dawana nglagar kayangan dadi karangabang akeh dewa kang padha keplayu kontrang kantringan geger kayangan Suralaya.
Nyama dipati ra genah. Wong tuwa iki beda. Mboten sampean kok kontrang kantringan. Ora ngerti dewa-dewa bubar doyak genine Bathara Brahma. Merga genine Bathara Brahma digetak dening Prabu Jung Singara. Gumun ku kok dewa doyak geni nganti bingung. Mlayu ngidul nang mburi ana anget-anget tak toleh geni mak tremomong. Bali ngalor ana anget-anget tak toleh geni mak prengangah. Kok neng kene kok tok angeti gitu lah. Ame nganggo udut, Mas. Ya anggap nek nganggo udut ora panas ngono kok. Gene wong geni gedhe karo geni ming sementen. Wah, kuwi aja maido geni ki arep gedhe ya cilik nek nyelamat mlenting nak wong ora sembrono. Jajali kuwi slametno kowe Jajali. Ape napa kok sampean niku? Kabeh para dewa padha kalah. Para dewa padha keplayu becik Saki Yama Dipati maju. Jabuten nyawani Ujung Singara. Dewa-dewa pun telas mboten sing wantun ora ana kalah kabeh. Mengkono ampun kuwatir prayoginipun mangke kula tak melajar mawon. Cari jabut nyawa kula kinten tak jabuto angel. Sebab angel kula menika njabut nyawa ning kewajiban kula nyawa menungso. Ayen nyawa celeng dereng apal. Saka pangeran kuwi sak waton nyawa lho onten dhewe sing duwe kewajiban. Dewaning macan onten dhewe, dewaning celeng onten dhewe, dewaning gajah onten dhewe wae. Kula menika dewane menungso. Halek pancen wonten rada ning kepengin kula jabut malah saged. Ayo kok malah nawake aku. Menika saking pale pertikal kula, saking pangrika daya kula ya mang matur tenggene sing kuwasa. Sing wasani Betari Supraba. Sapa? Inggih Rama Pukulun Bathara Guru. Nanging yen panjenengan ora kersa niki mangke kayangan mesti dadi rusak. Nek nganti ati guru mengko maido apa ya kelakon ning atase Wraha siji mbubarke dewa-dewa lho nyatane ngeten kok dadi ora kelakon niku dasare napa? Adinga diyaya-yaya yen panjenengan arep ngarepake jajal mang pedhoke ora menang. Nah yen panjenengan kersa ngaturi prisa dhateng Rama Pukulun mbok menawi menika mangke saged dipun rampungi. Iya, Jamadipati. Lawang sira manangkep tutupen. Nggih. Ulun tak ngadhep Adi Guru. Monggo. Dewa padha mlayu kabeh. Ayo mlebu nang lawang sira manangkep iki kok. Ngadhep marang Kang Wasani Kayangan Sang Hyang Permesti Bathara Guru. Ampun wani-wani. Sampeyan mlebu lawang sira manangkep mah dadi gepeng ora karo-karo awit lawang niku iso mengo minep karepe dhewe. Sampeyan tekan ngriki niki butuh ajeng ketemu karo Bathara Guru. Napa arep ketemu karo Supraba? Bakal ketemu karo Wara Supraba nanging saka karepku matur ana ngersani Kang Nguwasani. Nah niku sampean kleru. Yen ingkang ngaosi genah nek ora oleh. Bukti nyatane dewa-dewa didhawuhi mageri sampeyan. Ewadene sampean diparingi menang rak mergo sampean pinaringan Kang Maha Kuwaos jagat sampeyan. Saniki nek pancen sampean ndaratur kula yen pancen butuh ketemu
karo Supraba njujug teng parang pawidodaren minger dalan mboten metu mriki. Sing pokok mangtari wala Supraba. Arepa Bathara Guru kuwi yen Supraba gelem kelakon. Kosok bali senajan to Bathara Guru ngulake spor Supraba gemang ora kelakon. Tuh, agak dewa Bathara. Aku manut karo kandhamu kok tak njujug parang pawidodaren Supraba manut tak pondong wong ayu. Dalwararas Abyor sorot lintang kang medap titi sonyo matyo latri lumrang kandaning Puspito karnaning putyan niro sang Dwijawara mrengeng Koir kumaraning madu bronto Ngajwala disangayu palungguhan ulun Kakang Rodo. Penapa iki? Sasampunipun Kakang Rodo ngadhep wonten ing ngarsa ulun raos sing manawun kadi sindal mayang. Kadiparan kawontranipun ing Kondowaru Kakang Kanika. Merkenca ngandhayang lho ya. Ngaturaken gedrawasan. Nggih, tetela yen patitis wawasanipun Adi Pramesti kabukti. Wonten titah yang minggah kayangan Kondowaru Prabu Jung Singara ing sumedya gayuh Wara Supraba. Sedaya para Jawata anggenipun angwaosi kayangan tanggal jawab dhateng pun Supraba sampun boten kekirangan. Prandene kathah para Jawata ing sami kendhih juritipun mengsakan Ujung Singara. Kula sumanggaken ngertos Adi Pramesti kadiparan amrih saged ngendhih gridanipun keraman ingin datengi wonten kayangan Suralaya Di Guru. Adwalati menawi para Jawata mboya wenten ing saged ngendhih gridanipun bebaya. Menika nggambaraken yen bebaya langkung Seti Mandraguna sami kaliyan rikala jaman Niwatakata. Mboten wonten awanipun Kakang Rodo ulun aturi merpegi kang wayah Arjuna ingkang nuju nglajengaken bangun tapa. Supados Kakang Rodo paring wangsit menawi Supraba badhe dipun boyong dening Prabu Jung Singara ewa semanten yen pancen mangke Janaka nglenggana ulun lan Kakang Rodo sedaya para Jawata namung nayogyani ewa dene yen pancen Jawata manggahi bab italing bebaya prayogi kapasrana dhateng kang wayah Pundana Wikara Kakang Kanika
ngrodo dedalen kedunya kalaweran katon tumimpal nglayang kang tumibeng ing samudra laya dinampa mring yuang baruno ngelingana duaning sesukuning gunung Jamurtipa makan songwal daya dulu ya yen mekaten leres ngendikan Adi Pramesti kepareng ing roko lajeng medhak dhateng Mertapada merpeki dhateng kemahipun Arjuna ingin nuju ambangun tapa Kakang Rada ing atos-atos ampun ngantos kirang kekilapaning batos mekaten Di Guru